Bapak Ibu sagunging para tamu sedaya Purwa madyaning pahargyan kalajengaken panutup wonten ing dalu punika nunjuk inggih menika gelaring ringgit sucal sedalu natas ingkang badhe pun asta panjenenganipun Ki Gading Sena Ki Gading Pawukir Sena Saputra. Saderengipun samangke wekdal kita aturaken menika wonten panembrama kasuwun samangke panjenenganipun Ibu Waranggana dalasan sedaya niaga mugi kepareng hangiringi kanthi sekar mijil wedaring tias laras pelok 6 ingkang dipun paragani dening Ibu Waranggana saha samangke dipun bawani sekar ageng manggala gita laras pelok padet 6 ingkang dipun aturaken panjenenganipun Bapak Supramono. Mugi wonten keparingipun Bapak Supramono samekta ing gati sumangga sak bibaripun panembrama menika wekdal sak cekapipun dumugi paripurna. Kula aturaken ngarsanipun Ki Gading Sena Saputra saha sedaya para niyaga saha Ibu Waranggana. Saking kula mbok bilih kathah lepat anggen kula ngaturaken menggah tata laksananing hadicara wonten ing dalu menika. Kula nyuwun lumbutring sih samudra pangaksama. Saking kula capaken semanten. Kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wekdal salajengipun sumangga katur.